Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel keluarga Mas Gopo. Mulai pemirsa, hari ini Mas Santa bersih-bersih kipas angin. Sakjane pengen dolan nang merah, guys. Juju turu. Bar mangan terus bar ngombe obat. Turu ya wis nyuting Mas Santa ae. Iya, ki ndak wong ewa yo. Gadon mata. Apa nglinggo? Linggo paling. Bersih itu iki ya. Gedangnya apa ditegor, guys, ben didolmai. Nek sing kune gedang sing iku lho, kulone gedang apa padha ae? Cici-cici iku coba mateni lho. Sing mateni sapa le, malah tak openi mateni. Kuwi lho, kulone iku gedang apa jenenge? Tak padha. Atik bentuke atik dhewe. Gedang ayu iki. Jombok rusakno lho. Ruah-ruah yo. Iki wis ruah. Kok isih ana wong wae? Dadi wong poso. Ono. Ono, aku pernah roh ning ndi yo. Dadi piye ya ngono ku tamune? Mungkin dina apike kuwi no nek ketemu nganten kali. Nek sawar apa? Nek apa? Sawar. Ngono ya. Iya ya nek sawar malah apik ya. Iya. Pantane wong Jawa iki suro. Suro mbek Geblake wong tuane. Geblak iku hari kematian, guys. Geblak iku. Mesti hitungane wong Jawa iku mesti untuk menikah ataupun ewa sunat kuwi dihitung hari meninggalnya alias geblak nek ngarani. Orang geblak loh, geblak. Hitungannya saya masih menggunakan itu tradisi di Jawa. Bawa si itu si itu, guys. Mbak umbah ya karo sabun ngono lho. Kita yang. Piye? Kita yang. Ngono. Ini banyu iki tak kei banyu. Air ini. Omah bisa bersih dulu, guys. Iya. Iki diubah apa iki? Plastik.
Ora ketong ki mang. Sepur Ya, Mas. ora ketong. Iya. Motornya pakai tak? Iki mau bar didusi Mas Santo, guys. Kucingku ki wis gedhe nek ora wong loro aku gak ngatasi. Boleh di minggu ini silang minggu aku. Ana pale mi Cimi. Dulurem nang ndi? Dulurem lanang. Cimiu. Cimiu. Ale. Wis mampu ra wis tak tumbasno. Anu, kok malah buntutnya gimbal ya? Enggak gimana. Ana pale Cimi. Sayangku. Ndak pati mau pengaruh obat ndak dek itu rumah. Iya. Nah, kok Sedena aku terus tak tinggal umba-umba mau selandia yang di apa langsung nang kamar. Terus ngalah aku. Kaget aku kayak ngalah. Kan dua TV gak gue. Mambu obat deng gitu. Tuh, kalau jengking aku loh. Mengkurap. Lho ku sip-sipan ya sing jaga palang lho. Iya toh. Ketok Mas Zaki ya nang kerja nang keretonan temu bagian apa ora? Tapi gak nang planggene gak nang stasiune. Lanang kabeh dulure Mas Zaki. Sekarang udah orang. Hah? Udah orang. Mosok gak harus Zaki? Ya, gak masih. Ya aku yo ora ya. Teh Tongju kan yo ngontrak nang gone Bapak Zaki wi, Mas Zaki wi. Kino RT piro ya Mas Zaki yo? Aku RT loro, ndekne RT 3 paling. Wong Mbak Atip RT 3 kok. Iki kereta jurusan ndi lamene? Arek Pak, yo sembarang. Nek kene iki ya Sing parek ning ndi niki? Jakarta. Ada jajan bodoh di apa nih? Gua ada onderdil. Nuku rele pirang tahun pisan di anu ya. Ya, di remaja. Peremajaan. Ya nek wis sudute Kak. Suwe iki. Jebul niku omah nete ya. Ora malah mate tak mental siji-siji. Nek kena anu. Oh, ngarep tak nyala nih. Lampu ngarep. Mana wik tir nek wong bahasa Indonesia jadi burung kedasih. Wik tir. Piye ya? Jenenge bahasa Indonesia lho. Lah nek wong Blora ngomongi manuk wik tir lamun ini wik tir nek Mbah Kumbian diwedeni no. Wik tir meninggal terus wayahe. Merah sama dulu simpati aku mulai. Lagi kok kuwenceng aja kakno sik ya. Adem ngene yo. Ternyata barene gempa, longsor. Lho trene hewan-hewan niku luwih sensitif ya angger do migrasi buanter no daerah tertentu.
Gue ketaran hewan-hewan iku. Sarwa ini Bandung. Cisarua gak Bogor pi? Bukan. Cimory kan Cisarua kuwi. Ora Heeh. ora oh itu. Cimory siapanya kan. Iya maksudnya sing nganune jenenge iku kan singkatan. Oh. Anu pabrik terbesar itu lho. Jenenge Cisarua apa ngono lho Cimory iku. Angger udan yo segera gedange. Aku nek sering mbah guys, dadi awane iki ngopeni omah karo gawe konten. Dadi gak pikiran. Indra kata ana kompore bareng yo. Kene. Iya dirine. Lali aku. Padha iku nek ejaane apa mirip, Pak. Sudah selesai, guys. Yes. Yo ben duwe bahan konten diresiki. Nek gak diresiki debune ku iso ganggu pernafasan nek duwe cah cilik, guys. Aku nang rumah sakit 3 dino full AC rasane awakku grugoh. Gak teko. Oh, ya wis. Ya jodepno. Wis kenceng. Oke.